Halo, Bu. Iki lho, gandeng aku ora iso mudik gara-gara corona iki. Saiki kowe tak kei tugas perintah dari komandan, kowe jaga simbokku, pokoke simbok butuh apa wae dibantu sik, apa-apa dicukupi, ora? Pokoknya semuanya itu beres. Sing penting aja lali hitungane, wong kabeh iki perlu hitungan. Siap, sisa nak rezeki kowe hitungane tak hitung kabeh. Liman ki tambah ayu, sesuk dadi enom menang. Adine ra tedak. Kok angel men ya? Ki padha ae ra tedak. Kok nganggo iki ya? Akhirnya ya tugel. Alah, gawe kok ngene tok asane. Kok pengen sehat, tak kena virus. Segeran merapat ngirisi limon ra iso. Simbok butuh bantuan. Siap komandan meluncur. Gas. Elan bang, angel-angel iki tak gawe sing praktis. Yo angel cilik. Iki lemon diperes, dilebokke botol, digawe ora nganggo campuran banyu. Asli ora nganggo pewarna gawean, ora nganggo gula. Ini iki lemone karo tengah kilo, Mbok. Kok okeh men? Okeh no, Mbok. Wong ya isine okeh. Gaweane piye, Le? Buka sesendok, cur, kebak, suntake kene. Dure wedang putih. Segelas, wah seger tenan. Wah seger es, tenan. Es tidak, blok, racing gue buka seger tenan. Mending ngombe ini jus lim iki daripada ngombe sing ora-ora. Mending mundur saiki daripada nunggu dae ora peka-peka.